Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kalau jawane pisan ngono bakal wis to. Wong ana ora ketipan mungkin negara krakon mati jane awe. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus. Ngene wae. Ya diwaneni ya. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho. Aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani. Gareng kuwi sing murite wong Faihung. Faihung nyek nek iki ora Faihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Faihung modar tenan. Mulai wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ha ngopo? Aku deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe di anu goleke ojek ya Grab. Grab ora didit kok nganggo Grab barang. Lah sak kok ana mengayu mlayu kok. Ya mlayu saiki dina iki. Yo le yo, ayo. Apa e? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Modiar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina Ndara Baladewa. Petra. Kowe sing kaeke kene negara Ngastina. Ya ora. Taman ana Piyai Nenggala. Nyus. Modiar. Bagong maju loloi negara cangkeme. Nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nai pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku, karangan iki bakale mati kabeh. Wis pasrah wae, Tru. Nyun ngapunten, Ndara. Petro, nun. Ngopo kowe mlayu? Ngopo kowe mlayu? Kowe iki nek kono ngomong pisan ki sing cetha le nampa. Nek ping pindho iki wis getak. Oh, mane ngopo mlayu? Ah, aku tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus gong aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah tandangane. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo kowe. Nggih kula pundhang. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka endi kowe? Saka endi? Gong, kowe iki kok nanun-nanun. Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak. Yo. Ken nggo anu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus teng mriko kula geger. Lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Mun ngetokke Nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai jengkul anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ya, terus geger karo sapa? Geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Alah. Anu nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Tru? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha ngene iku, kula niku ora ming piyai tak kalahke pianoe tak dol.
Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Pate Sengkuni. Lah terus kowe Melayu. kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare pengpengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mrika niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Ngowo. Kacamata. Pancanaka. Teng tangane modot 3 meter. Cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe bali. Terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabe ketemu sampean mesti belani Kurawa. Sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok embuh? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku kepoyo ya, Tru. Wis lho dilapet. Diampet sik. Mulane kok wis kuwi kok wis teles sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepoyo ya padake. Ha iya. Sing ngundakku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Gong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakna srawung karo Prasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggap pendhadhar aku srawung karo Prasata Kurawa, terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku ora Budi Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora meneng wae to anggere nggih. Kok ora? Kecepetan lho ngomong coba cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus Lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tas. Oh iya. Aku nang kono aku arep tos malah kleru ndas. Iki aku lho sing marai. Iya. Estu Tenan. lahir batin. Ngono nek nganti Werkudara Janaka ki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Yo. Kula sinuwun. Rasa. Aku sing dipercaya. Iki gleleng aku arep banter. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora kowe. Alugara. Iki aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Ndara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh, Gong. Ana sing diuripke. Heeh, nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balekke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedhangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng boko rasanangan murah kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara. No tampan ono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, alugara balekno karo aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo alugara. Siap. Titip prani mangan anak anong parijata. Mbak lume mbak lamun mambeng liru mbak ing segara angra. Niki lho, Pak. Iya. Kok kaya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi alugara.
Ora percaya njajal, batumu templekno iki. Nino. Iya, templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tengen sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan tengen sing ndi, Gong? Iki Nggih, kleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. waduh. Abang iki goblok kok. Kuwi rasa cerewet to. Butuh iki tak gawa kowe rasa ngeyel to. Ya. Nyembah ping 3. Ya, nek ora nyembah ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Tru? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, Digawa tangan loro, mundak tiba. nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Kuwi pancen cah edan ora. Aku meng jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kuwi nek nganti tekan kowe jajaku aku mati tenan. Ayo ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok matamu. Iki canggleleng iki. Amun Suramarta Jawara. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa Tipanalu kala. Sing ngakon kuwi dadi Nata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gah aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakaremu ning omongane tok. Nggih. Oh iya. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kalau jawane kuwi ngono bakone lho, wis to. Kowe mayan ora mayan ketipan mengke